montor balik jungkir akeh korban kedrawasan jumlahe masake sing nyandang amin sopir aja padha lena eling apa-apae nyawa prayoga manungsa lalu lintas praturane kucine kuwasa ae mulis sabar sing salu seruka Kula nuwun Petruk sowan. Inggih kanthi pangayamaning pangeran ingkang gelar jagat. Petruk sakanta sampun saged sowan meniki kanthi wilujeng kala. Kang garing karo Bagong. Eneng apa le? Eneng apa, Kang? Iki warga Agung Dukuh nduwel wayangan bengi iki ujube kejaba kagem tasak lan bersih desa ora ketang klungsu-klungsu nderek udu matur penglipur marang para warga ingkang lan sakiwa tenene sembah nuwun Yatruk marang panjenenganing Kamas Lurah sak jajarane kang wis dadi talining bersih desa wektu iki isih kepareng mulunging penggalih paring penglipur marang para warga masyarakat lumantar gelar kelirita wayangan bengi iki ya Gong. Iki jenenge warga Dukuh Danarasa kok Ren. Warga ngendi? Warga Nduwel. Iki Danarasa. Wis ta percaya watune dedana mau ikhlas lahir batin ora lokak malah kebak, ora utah malah utuh kok Ren. Wong sedekah ora malah kelimpah malah saya bakoh. Iya, bener kandhamu, Gong. Warga Agung ing Dukuh Nduwel ora musprong lar wayangan kanggo masyarakat. Kabeh masyarakat sing rumangsa diseneng kiri atine mau mesti padha ndonga. Ndongake marang para agung ing Dukuh Nduwel lan warga agung ing Desa Sukorejo, tamane Kamas Lurah. Mugi-mugi sugeng Mas Lurah tansah manggih kawulung perkang wis inggih menika karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kebagas kewarasan, kanugrahan tuwin, kabahagiaan. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing lar jagat ngijabahi ya Truk. Utamane Kamas Lurah Andri Setya Purwanto tetep dadi songsong agung ana ing Sidoarjo kene dadi paren pitawening kabeh para wargane lan ora kendhat oleh paring padhang marang sing diayomi ya Truk. Gusti kang nyipta jagat ngudhanani kang garing awet kudu wiling ana piwulang luhur ingkang ndhawuhake sing surasane mengkene. Negara kuwi bisane ngadeg merga saka daya patang perkara. Papat ya apa wae, Truk. Siji ngaluning para ulama
loro adiling para umara, telu lomane wong-wong sing sugih bondo, kaping papat dongane para pangkirim miskin. Mila penyuwun kula dhumateng para pinter sampun ngantos kendhat anggenipun nuntun tiyang gesang menika tumuju dhumateng margi ingkang leres. Iya bener. Dene kagem para pejabat sinten kemawon, sapa pejabat menapa kemawon kepareng tumindak ingkang adil. Awit menawi boten adil, mangke mahanane catet asmanipun duwe boten tutuk jabatanipun. Iya. Lajeng kagem para ingkang pinten nasib sae monggo sami kersa dana weweh dumateng wajib dipun paringi. Kula nuwun sewu, bondo panjenengan ingkang benjing nderek dhateng Kasidan Jati ingin jenengan sedhakohaken kula wau. Dene kagem para kadang ingkang dereng sae nasibipun, monggo sami-sami berdoa kunjung saning Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ing nyipta jagat nuntun dhumateng lampah panjenengan para pakirim miskin tumuju dhumateng nasib ing langkung sae malih. Iya terus kabeh iki donga dinonga. Iki wis kepareng gelar kelir kang garing kersaning panitia iki wayang sagonge saka kulon saka Solo. Iki rikake nganyari gamelane bayi ya, Truk. Alhamdulillah oleh kelompok-kelompok Gusti ngijabah wis netes wis wujud. Bejo kemayangan dene anak kulanang ora padha mendem narkoba. Iya. Ning mendem marang kesenian, mendem marang kabudayan. Pancen aku ngundang taruna ngungkulana bapa. Metu keri kudu luwih apik tinimbang sing wis ana kuwi jenenge kemajuan. Iya. Metu keri kok elek alah mudhar ae. Wis mah sinau mah mlewentah mongko nyatane kanggo sinau iki saiki alate wis pirang-pirang wis canggih wis akeh. Mung ari gelem apa ora? Iya. Mula sing baku ayo padha pupuk persatuan dan kesatuan. Guyub rukun kudu ditenenke. Kanthi sangu guyub rukun kaya adoh dan cedhak kaya abot dadi enteng. Contohnya kaya beri desa yang bengi iki wis tak aturke bola-bali. Kekuatan sak dukuh bisa wayangan kaya bengi iki mongko saben taun. Iya. Sidorejo iki minimal 2 dukuh wayangan ben taun ya, heeh. Moga-moga iki lestari nuju sekolah. Secara langsung iki ya melestarikan budaya kita para warga Sidorejo kene ya, Reng. Iya. Iki pengrawit para kanca ngupaya buga saka amardi budhe dadi indah utawa abdi. Iya. Sidane terus ana catur widowati, catur papat widu swara wati iki sugih. Oh, wati iki sugih to iya. Tak kira wedok, wedok ya kena ning sing genah manut sing tak waca nggon kamus basa Jawa sing jenenge wati iki sugih. Dwara wati, dwara lawang wati sugih-sugih gapura. Seni wati, seni indah wati sugih-sugih keindahan. Mula presiden iki petetan saupamane ya. Dipersani yayake kudu pinter macak. Kudu iso jaga asmane, iso jaga tindak tanduke. Iya. Ilu sinden ya ora kena SMS-an. Wase nek nderek Bagong tidak boleh membawa HP selama sinden. Iya, heeh, engko nek mung nyekel HP tok ndak liru kewajiban. Aku wingi nonton wayang ning daerah Solo. Karo bojoku ning nggon kursi. Silene iki 12. Duh. Pokoke wong wibut TNI. Dalangi 5. Kaliri 85 meter. Lho, kolosal to? Heeh. Lah kok sindro iki kabeh nyekel HP. Waduh, wis disalam kok kadoan iki jane elik kae.
Dirambe jaji ae. Aja wedok menulur kambang yo ngado iren. Ya kowe lah kuwi saka gara-gara HP iki mau. Wis kurang tanggung jawabe. Ya kena nganggo HP ini bar wayangan. Silahkan. Rampung wayangan wis melek kowe SMS sak kekleke tanganmu. Ora sing ngeling-eling nek nggon panggung panjenengan melarang mohon maaf tidak boleh pakai HP. Iya. Terus wis derek setuju nggih? Ah, ngono dadi ngerti kewajibane, ngerti tanggung jawabe. Terima kasih. Sindene ana papat. Sapa wae, Truk. Pinggir dhewe kae Ibu Rosiati. Lahir ana Purwodadi Grobogan Tlatah Semarang. Ning saiki wis lenggah ana Boyolali nderek sing kakung. Mergo sing kakung kuwi anggota dewan ana Boyolali. Oh iya, anggota DPRD, heeh. Lajeng kalih menika Ibu Setyawati saking Kediri. Saking Kediri, Sing kakung asta rebab. Wah, panjenengan ideale ngono. Bang rebab bodho sinden iki wis ideal. Marga swara dhuwur cendheken nada sinden ki kala mangsa sok melu nada rebab. Iya, heeh. Mula ya cocok nek sinden kok bojone pengrebab wis. Mathuke banget. Iya. Sing kakung asmane Mas Harsono. Har ki banyu sono ki nggon banyu. Malah kaya banjir. Oh senengane banyune ya, Truk. Iya, lho. Harsono. Angka 3 menika Ibu Fahmiatin saking Ponorogo. Wah. Iki turun warok iki. Mula ngati-ati nek Mbak Fahmi kuwi. Saka Desa Pulung, Tlatah Ponorogo kuwi kondang jeruk keproke. Jeruk keprok saka Pulung. Wis tau ngrasake to, wis tau dioleh-oleh karo Mbak Fahmi rong glundung. Nggih, Pak Petruk mangtosi jeruk kula. Wih, segere, Gong. Ayo jeruk keprok kuwi banyune ya kemucur kae. Dasare saka Pulung terus murah. Iya, saya ora tuku saya enak. Terus sing terakhir iki saka Belanggu, Klaten, Surakarta, Jawa Tengah. Isih remaja mudi. Asmane Mbak Hesti. Si cantik. Hesti, heeh. Hesti iki gajah. Lah iya. Niki gajah tanpa telale. Hesti gajah, Dwirada ya gajah. Iya, wong gajahe jenenge akeh kok. Ning asma jangkep sapa to Mbak Hesti kok mung Gusta Hesti. Ana kepanjangane apa ora? Enten. Sinten? Rahayu. Rahayu? Nggih, pun. Hesti Rahayu enten? Nggih. Oh, Hesti Rahayu. Hesti Rahayu. Wah, apik tenan. Bapake pengrebab jenenge Wilujeng. Tenane ngono. Aku ora ngapusi tenan. Ha to Mbak Asmane Wilujeng ta bapakmu lho. Nggih. Lah, ora anggere ngundang bapak. Marah kae. Weh, tadi buka Wilujeng iya. Syukur. Hesti Rahayu. Wah. Jenenge apik. Hesti Rahayu tambah slamet jane apik. Hesti Rahayu slamet. Dawa men ya ora apa-apa wong jeneng ben ndawake umur. Hesti Rahayu slamet. Teguh Yuwana nir ing Sambikala. Kokean kuwi, Truk. Manah wedan. Hesti Rahayu Ki Sarmadi. Iya. Galau pene gak enak. Iya, iki kanggo cegaliyep padha ngatur kegendingan. Ana pundutan sing bisa ya diladosake, sing ora bisa ya disemengani latihan sik. Nggih.
pinrawakan sinom cingkok grandel ning diketawangke. Waduh, iya. Sinom cingkok grandel diketawangke. Ditampani lanagon ngagem lurik. Iya. Terus selendang biru suwuk. Wah, medle iki. Sinom grandel diketawangke katampen ngagem lurik terus terakhir apa tuh selendang biru. Oh iya. Njur sapa sing katuran nyekar? Ya wiwit sing kiwa dhewe sik. Sing rada STW iki ben kanggo conto karo adik-adine. Wah iya, STW setengah tuwa. Nirak GP. Apa Kang Gempi? Iya. Monggo Bu Rusyanti pun aturaken sinom cengkok grandel dipun tawangaken. Mengko pas lagu-lagune mau kur ning pas langgam lurik nyuwun berkahipun Mbak Setiawati Meten Kediri. Nggih. Monggo.
Monggo Mbak Rus pun telasaken. Nana. Kakau itu sarang. Ya. Monggo telah cakepan suuk grupak dados wis kantur iki mau lagon klasik sinom grande ditawangake katampen lagu gagrag anyar ngagem lurik terus lagu yang sanswargi Pak Natu Sabdo Selendang Biru. Iya. Saiki wancine maca layang lho. Nggih, tak urutke iki. Kula pun Haji Sujono dalah Ibu Acah Lampi Ismianti ing Rungkut Surabaya. Nyuwun lagu setunggal Lur Kambang kali Sri Huning 3 Kelinci Udul. Wah, 3. Kantos daya masyarakat ing Desa Sukorejo nuwun. Lur Kambang. Kaya ngopar nonton Ulur Hesti ya ngopo. Ndakeli apa ora ya ayo mbok. Neno ku coba melimpah. Ora dudu kuwi cakepane ora cocak rawa. Monggo Mbak Esti. Saran nimbal diimbau perus nggih. Oh
Matur nuwun dhateng Mbak Esti. Wah, lumayan swantenipun. Besik swanten kecandak. Wi masa depane bakal hebat. Muga-muga aja ngalangan apa-apa. Amin. Kaya Mbak Esti iso ngolah swara. Swara weteng, swara ndada, swara nggulu, swara tutu iso ngolah. Yen pinter ngolah nyuwara cilik sebening gedhe bisa warung. Wis tak uling kok terus gandeng dadi sinden mangan sak mangan aja muwaten mangan. Sing kira-kira ngemut lenga ki disingkiri dhisik. Ngemut kena ning liyane lenga. Apa ya kencur apa jahe ngono apa ngemut gundulmu? Aku ya gelem. Kuwi mau sirikane sing basa ngemut lenga disingkiri. Nek iso cara aku sadurunge nyuwara wis kuwi nganggo ngombe jamu kencur diparut, jukuk duduhe, jeruk pecel, madu. Diudak terus diombe ki adate iso mbantu nyang swara. Oh iya. Nek gurah, Gong. Nah, nek gurah mangan intip entah. Kuwi nyang swara anu iso apa kuwi ngulungake bangsa sing litrek-litrek kuwi. Apa puhung entah. Sing penting aja mangan iwak entah sik. Kok nak nyang awak malah gemreges. Iya. Awakane ento isih enom. Wah, muga-muga Mbak Jati sinden sing kaloka. Iya. Sasampunipun ngaturaken uler kambang, aku mung mensipir dawing salah satu profesor dokter saka Wesleyan asmane Dr. Arts kuwi duwe penemu ngene, sapa sing kulino mirengake gending klasik kuwi bisa ngaluske bebuden. Kayak ngono, heeh. Iya. Muga-muga kuwi mujudi ya, Reng. Iya. Kita teruske. Wilujeng dalu Pak Petruk, iya wilujeng dalu. Saking kula kru BBS TV Jatim. Ngaturaken matur nuwun kalian Pak Andri Setyo Purwanto. Kagem masyarakat Nganjuk dan sekitarnya bila ingin menyiarkan acara wayang langsung maupun tunda dapat menghubungi Pak Butel, Pak Bujel. Oh kok nganggo T. Kuwi ape ora Pak Buntel. Pak Bujel BBS TV Biro Nganjuk matur nuwun. Ngesaken lagon Sri Huning. Oh inggih. Wonten malih saking kami tuwa duel nyuwun ngersakaken lelagon Sri Huning. Wonten malih tunggalipun saking Pak Haji Sujono dalah Ibu Acah Lampis Nyanti ing Rungkut Surabaya ngersakaken Sri Huning. Oh nggih. Kang terus daya masyarakat Desa Sukorejo dipun bawani. Monggo pira swara sasetunggal bawa asmara ndono mawon sing rada cekak. Nanu. Monggo. Putri kangsu Lestyeng Warni Sri Huning Mastika Tuban labuh tresna prapteng layon tuk prangkong bojana Bebila Wiratmaya
wasana Sri Huning gugur dadya mustikaning Monggo Mbak Setiawanti dipunaturaken Sri Huning Yasan Ki Dalang Haji Sukron Swatasa Blitar. Monggo. Kok diteruske Srampat Gagrak Tulungagung Gawamina ya, Truk? Oke. Monggo.
tau wiwit saka Sri Huning nganti serampat permintaane Bagong. Heeh. Seger ya, Truk? Heeh. Kuwi apa reng? Aku ya arep maca layang. Nyuwun lalagon mbok ya mesem. Saking Mas BG Bagong Juwiring sungkem katur Pak D Petruk. Weh, nggih. Jebul monitor nggih. Yo buka saka gamelan ora mung jer celuk-celuk ae. Monggo. Buka bonang Mbah Yadi, monggo. Iki mula lagon kanthi rairan mbok ya mesem. Yasane Swargi ki tal sabda saka ing Semarang. Oh iya, Lah kowe gawe racikan apa, Truk? Piye, Kang? Kowe gawe racikan apa? Aku gawe lagon kanthi rairan sasmitaning kentongan. Lagune kaya ngapa? Monggo dipun mirengaken. Lakae kentongane wis krungu ditabuh. Prakanca aja lali sasmita ing kentongan dung dung kantong siji-siji kantong Rajapati dung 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 kantong loro ana maring dung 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 kantong kalu
Dung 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 ning papat banjir kang ngakani dung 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 ning limbong gerang rampung kewan kahanan wis tentrem ora mulung ngarane iling kabeh warga aja padha kiri duweni kentongan kemiranti keamanan wiwit kuno ngentongan kanggo sasmi ora kenang lungsu-lungsu ndek udu yoga ngono lagon raciyane Petruk dhewe. Tunggale nang nduk mau wis diaturake antara lain Mas Supir. Terus pepeling. Terus ngagem lurik. Iki sasmitane kentongan. Ana meneh lelagon sinau tepat. Ana meneh nyengkuyung pembangunan wase bangsa sosial. Nek bangsa cinta ora enek, Tru. Piye? Nek bangsa lelagon bangsa cinta ngono enek ora? Bangsa asmara ngono enek ora? Enune yo mung siji, Gong. Kok ora gawe sing bangsa kuwi? Aku saya tuwarung apa to, Gong? Cinta kok hanya semata. Istri. Aku wis madhep ngulon. Wis mertobat nasuha. Mung siji sing tak mimi ben ngladeni aku, ben ngomong aku, ben ngopeni aku. Lah iya, aku nganggit lelagon silaking janji kuwi rada mambu-mambu asmara. Rada mambu-mambu cinta. Kuwi ya ana ilhame ana. Kuwi diilhami jaman aku duwe kanca tak jak metruk ning Batam. Kuwi gandrung karo presiden. Kelakon dirabi ndek anak siji lah pisan. Ngono, terus kuwi terus metu lagu Silaking Janji kuwi. Larase pelok parete barang ambak coba. Sebelum diiringi instrumen coba vokal tok sire. Ya. Biro suara kalau paranggono bareng. Sepinten dipun iring, Mas. Nah. Nina. Tak dung tak kedung dung gong. aku wingi ketemu sing tak tresnani ngene ning saiki aku randal beni wis digarwa kanca muga mulya ora nyono jebul kok mentala ora nyono kaya tega
iki mau sing rada mambu asmara, Gong. Mbok gawe neh ta, Truk? Iya engko nek karo mlaku-mlaku. Apa iso karo mlaku-mlaku kok gawe? Tegese iki nek nang omah engko aku arep api nggawe lagu apa, Gong? Anu, nggawe lagu Cahilang. Ratu Digong kuwi tabane malah ora nggo gamelan ya. Bagong dirembuk. Nek ora ya gawe lagu kapokmu kapan. Ora kapok wong penak kok kapok. Apa kuwi? Gending mak kepenak dirungokke to. Oh iya, nah iya mau rasa kapok karo gending kok kapok. Iya ya. Kula ibune Jati Kas FC Malaysia. Nyuwun lagu Tembang Kangen Pak Petruk. Kagem Mas Eko lan sedaya para warga Kas FC ing pundi kemawon. Waduh. Lho iki saka Malaysia ya wis monitor ngersakake Tembang Kangen. Sajae suwene Malaysia kangen karo Indonesia. Nggih. Monggo Mbak Fahmi pun aturaken Tembang Kangen. Yo. Monggo.
lelagon gagrag campursari mlebu nyanggon wayangan. Wah ya kepenak. Heeh. Waton isih iso diri gamelane cekake menak kok. Nggih. Tembang kangen. Wah, di luar kepala kabeh. Aku ya sinden campursari kabeh. Saya nek kowe nonton Mbak Ros iki nek sinden ngadeg tanpa nganggo kabel mriki. Wah. Kare jalan-jalan yang tekan dapur. Tanpa pengat. Lah iya. Saya pahami iki Andris. Mlaku nyanyi ini tekan di depan omah. Kaya arep golek bis ya. Malah petuk wong mutuk terus jak woyo-woyo. Ya ora model Bagong iki. Waduh, saking panitia menika wau kirang setunggal pundhutanipun. Apa Truk? Caping gunung. Oh iya, caping gunung. Jenglenge, jenglenge. Hesti. Iya. Jengleng Hesti. Nanu. Iya. Saben bengi nyawang Nyamlenge. Iya, Truk. Jos. Ndekku. Iya. Ndeke Bagong. Iya. Petrak mau nyilih. Neno. yen mamajang mung karo janur Dua kali pembalu ki rusa-rusa tenan. Aku udah Kang Parno wis legane ati wis tak kira-kira. Pirang-pirang direwok rel ketok iki ning endi ya? Tak kira ora bineh. Ya aja ta, Gong. Ora apa-apa gong komplit wis duwe. Iya nih ya aja terus ngrusak wong omah-omah. Oh, gak. Aku mau mbok menawa. Mangga. kembang wae weton guna Bilang gentung cerat. Hesti dicerat pindho cek teges terus. Iya. Sim nom. Kepala 7 dicerat ya. Aduh. Ayo deh. pacitan sarwi Wis pindho wis rasah ping 3. Ku ndak melotak. Neno. panas Oh.
parikan. Monggo. Ora mung presiden tok nggon pengrawit ya tak sun parikan, tak tuding asmane. Monggo Mbak Rusiati. Nanu. Tuku telo neng pasar Solo. Terus Venera ono Hesti Galo. ya jagalal to, Nduk. Sesuk wetone. Sesuk udah mabur Pak pesawat. Aku nyang Surabaya. Nyopir dhewe. Nyopir bojomu jadi gis. Genti, ayo lanang. Nah. Pendemung Pak Parno, ayo. Kayak mic kuwi ayo diselingi. Mau sinden iki genti rasa anu. Pira pradangga. Nenen. Sik mikir bercanda. Oh iya iki letan kalen. Iki melangkah kali sik langsung kayak mic. Nenen. Tembok. Mau cekak ngelok tembok. Ting celoneh. Jare kapok njuk meneh. Sinten niku, Kang? Kula, Pak. Oh, ngakoni was satria kuwi, jantan ngakoni. Jenjuk ae. Yo, genti Mbak Setiawati. Nenen. Tuku klapa Tuku klapa, digawe gula. gawe gula. Venera ono Vanira ono. Mbak Hesti nganti lara. Ah, masak wonten ger. Kabeh sing dipanggul kancane dhewe. Lah iya. Ora masalah, wong tahan uji ya. Genti sing rebab Kang Resana. Nah, mau bareng Mas Setiawati lho. Saiki lanangane genti. Kaya bebek terus lanangan sing kakung. Awanye Resana. Ta ora tau duwe swara grapyak meneng ae. Lah iya cak meneng aja meteng ae bojone. Iya. Nenen. Iwak pitik, Iwak pitik. dada mentok, Terus sing nggonang cilik, heeh. gegeden kathok. Mbok iki rada seru gak kok. Wong nembang kok dirungokke dhewe. Ayo diwali sik. Baleni. Seru. Iwak pitik. Dada mentok. Ayo seru. Ayo. Iwak pitik, Ah. dada mentok, Ah. Mbah Yati cilik, gegeden kathok. Oh, sing tujuh Mbak Sati to. Sing bodang cilik. Weh, bareng seru ya anu semu. Semumpel. Ke anu putri, ayo. Mbak Fahmi. Nenen. Ngisor kloso Sar kelasa. kok ana ula. Terus Ngateni bersih desa. Insyaallah atuh lelara. amin ya rabbal alamin Gusti ngijabahi. Pak Fahmi jan dengar kok meletik pikirane iki. Sar kelasa, naula ngateni desa atus lelara. Iya, wis sing ngapake ya sawan lho mau. Njero bis ra tur mung ngapake iki ya. Iya, mung sindapan mung isor kloso ning gemake. Apa nang ronde ning anake. Genti kakung. Sapa? Kang Glendoh. Nah, Kelakan Bratayuda dosa sana melangkah kali sudah apes. Kabutan kabel kecemplung. Iya Kang Glendoh. Nah. Nyangket diri, Nyangkep diri, ku bakmi, tuku bakmi, tur genduk Hesti, genduk Esti. kangen Sarmadi.
Iya. Macam-macam lho Kang Linda. Iki di streaming lho. Indekku lho. Iya iya. Betul kamu nyileh. Cik. Ya ganti Mbak Istri. Mana? Tuku kloso Kloso meh. Tuku kloso. nyang kutha Solo. Nyang kutha Solo. Seneng dana rasa Seneng dana rasa. mlebu swarga. Alhamdulillah. Matur nuwun Mbak Istri. Iya. Saiki sing bonang gedhe, ya Mbak Yati. Imakli Sarmidi, Sarmadi ya. Ngono. Tidak diinjek. Ini tak iso apa. Ayo Mbak, merdeka saja Mbak. Nini. Kita mari rangkep nih. Nini. Numpak sepur. Numpak sepur. Weruh Fahmi. Weruh Fahmi. Atiku hajur. Wah, kere. Wis tuwek ora nyebut. Mun pamit atine hancur. Gerakan baru. Apik iki. Tibae menengi bae ngemusu rasa to, Pak. Mlok aja gawe sajak wae. Sajak piye? Iya. Duh. Terima kasih, Mbak Yati. Moga-moga pemedian ngrungokke iki, Deng. Iya. Saya wis bercerai berai. Lagi Pak. Nggih. Nano. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung Jineman langsung sak langgame. Monggo. Thank you.
Mbaka sithik meh tuntas layang sing sak lagon. Iya. Sadurunge tak rampungi luwih dhisik aku atur pamuji marang para wargaku khususé ing dukuh Nduwil umuming Desa Sukorejo lan sakiwa tengene. Pamujiku tak dongakake ilang kerenge mung kari sabare. Amin. Ilang utile mung kari lomane. Amin. Ilang larane mung kari warase. Ilang mlarate mung kari sugihe. Ilang bodhone mung kari pintere. Ilang susahe mung kari senenge. Amin. Ilang malese kali sregepe, ilang congkrae mung kari guyub rukune. Amin amin ya rabbal alamin. Terakhir iki saka panit juru ladi ngersakake kembang rawe. Kembang rawe. Bablas ke jula-juli terus ngadep ndara ya, Kong. Oke, monggo. Monggo Mbak Pahmi pun aturaken kembang rawe. Ya. Caritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane lunga jejer saben dinane. Saya sope saben jejer ngegem tangane. Banjur ngopong mas aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal sambale. Wiwitane lunga jejer saben dinane. Saya sope saben jejer ngegem tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang kenongo atiku digawe lara. Kembang melati agawe laraning ati. Kembang kacombong agawe atiku bingung. Kembange mawar tresnaku wis kadung bundar. Mula wong tresno ora kena nggo sembrono. Nora becik tumraping para wanita. Kembang rawe iku paribasane. Tinimbang rame luwih becik tak tinggali. Monggo Cak Giarto ngitung. Awan-awan mangan bubur gawe anda nggo ngeduk sumur. Rabi perawan kakean pupur, rabi rondo ngentekno kasur. Ngono-ngono salah peno dhewe. Pilih jambu apa jeruk, Pilih tubuh apa bathuk. Siap-siap Mbak Rosianti. Eman-eman anggura sing enak dipangan.
Yo, praktek terus monggo. Praktek Kak Tris. Monggo Mbak Hesi. Monggo terakhir Mbak Fani. Ora loro sangger juno sira kang manungsan Hilayana mati luhameti rasa manglono pangapitira
gending Mariono tapane si Jaka Loya Leradit Yamandra Nontono Joko Lamar Mbok Gading melati sore kemuning Nolo garing pitu apa dini Bagong Wulandara kula Den, kula Gus banget ing patrimaku sabab wis padha atur panipur marang jeneng ingsun. Ingin ndara nyuwun pangapunten radi keladuk angin kula sami gendingan. Nyuwun duka Gus ora dadi apa. Keparang kula sakjane nyuwun dawuh tindak pundi Den? Nala garing Petro Bagong. Aku bakal ngupadi marang katermaning Praja Ngamarta. Ora bakal kundur marang Praja Ngamarta dur kasembadan sedyaku Panakawan. Oh ngaten Gus. Nala garing iya. Nang ngaten kula nderek. Kula nggih nderek. Kok do melu apa komplit to? Dintaki ndara dhewe kok wedo nderek-ndereki ngopo? Wah dadi dijak iki. Ndara dadi nggo kanca-kanca aku dijak. Iya nek ora kaya adate nek ora. Engko seneng kanca akeh. Wah wis tega kancane ngono. Tega nasibku jenenge. Tak yang latihan ana gunane. Kesula gareni. Aja padha kuwati tak kanthi kabeh. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Atur nuwun. Ora nganggo nang omah do dijak kabeh. Mulai para kawan enggal bacutake lagu. Monggo Ndara. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon. Lirikin sanging sang maweh kandung. Sabaranggal puluh kermoyak naying Lang-lang indriya mangku-mangku
mangarap mamrih panglawan raporasa ya kururagut marih mamuter kunto moksala tandrasa bagus mantep nak takon iki mandur ngaku buta bali takon ngendi dongko sapa percik waduh junjung dongko hormat opah bang yo aku karo sarap kene nang yo kala klenteng wis bali takon sapa ya Gus panengahing Pandhawa kasih Raden Arjuna Arjuna ya Janaka sumedya lumaku ati Gus nyetutake krentek ing ati jumangkaing suwe deping netra ora patut kembali Induk Badut rentuk uruda peksa. Wani ora aku, apamu kan tak wedeni. Wewe bang wewe putih. Lilu panas hati. Terakhir ngati hati lan pangin nang seblak pangewalang ngeke ajur ku anam Gus.
Kadya narasa hambadung-badung. Arjuna kekasihku buta sapa aku ning nyangkala magas kempal. Belakno patine roangku. Itu para ngarsa legane ngati. Wah, gaglak limpah.